Lho sing kulino ngenengke wong lanang wong wedok. Lah iya. Wong lanang ra ngopo-ngopo ae mulih wah rumpane kok bletrok. Wong lanang ki nyuwun ngapunten mulih nyambut gawe kesel mbok sing sumeh. Ora plerak, luruk telek. Ditekoni kuwi nesu to, Dik. Nesu ngapa? Aku ngelak, Dik. Tuwekan manja kalau cerete ning mburi gareng ketur ki kakean cangkem. Ya Allah, ora wong lanang keloro-loro Pak Lurah. Halo? Dong ora? Nesu ra ngopo turu terus jentit ngene iki, Pak. Rawor pera patek. Tokormu rasa numpang-numpang tokormu, sumuk. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Wonten ngarsanipun ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, BPD beserta jajarannya, Bapak Dewan yang pada malam hari ini juga membersamai kita, Bapak Ibu, Bapak Babin Kamtibnas, Bapak Babinsa, dan seluruh para sesepuh minesepuh sedaya undangan ingkang boten saged kula sebat setunggal buku setunggal. Sak langkung datang para Bapak Ibu sedaya. Halo. Ya mriki galak-galak nggih. Aku lho ngopo-opo wis digalaki. Wah, ora kuat iki. Wedokan kene galak-galak. Mula kok lambene teles-teles. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Gempil kamardikan panjenengan sedaya awratmu didhawuh saking panitia dalu punika kapiji matur mugi-mugi sakmangke wonten manfaatipun. Oh telah oh ngoten nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting kaya kondangan wae nggah nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ring kesing penting-penting Pak Lurah. Ten pundi-pundi kula nek ngisi pengajian niku nek kepengin jamaah kuat, semangat, mboten cegeh niku salate namung setunggal Pak Lurah. Aja suwe-suwe. Oh dosa kowe. Nek rasa ora katok. Halo yo, nek pengen katok yo nanggap dhewe. Halo. Nggih, mengke ngeten Bapak Ibu. Pengajian menika menawi kesuwen niku penyakite loro, siji ngantuk, loro gringgingen. Kayamu mboten nak wis selonjor terus piye? Nggih, pun mengke sak tekane ngeten nggih Bu nggih. Nggih, ngapuntenipun ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah. Kita sedaya tasih pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah Bapak Ibu. Sami sehat napa mboten? Sami waras napa mboten? Sami urip napa mboten? Alhamdulillah. Mula nyuwun ngapunten awak dhewe nyuwun ngapunten dipun paringi nikmat saking Gusti Allah kathah sanget. Ngantos-ngantos Gusti Allah niku lek ngendikan wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha. Menungso
nek kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane ora bakal iso. Matur nuwun nggih. Saking akeh contoh 1 2 3 4 5 ki tambah dhek Pak Lurah 6. Ha niku nek tak entekke lak kepoyo terus. Nggih napa mboten? Nuwun ngapunten Gusti Allah nganti nantang kanggo awak dhewe menungso yen pancen kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke paring slirane kowe ora bakal iso. Saking akeh. Coba jenengan galih, Bu. Saka ujung rambut sampai ujung kaki sedaya nikmatipun Gusti Allah dipun paringaken dhateng kita sedaya bendina di setiap waktu, di setiap saat tanpa nganggo mandeg tur ya ora tanpa diitung karo Gusti Allah. Mur kadang-kadang awak dhewe iki sing nyegaki nikmate Gusti Allah. Awak dhewe iki kadang-kadang sing nyegaki nikmate Gusti Allah. Mula nyon ngapunten siji, ayo syukur marang Gusti Allah. Diakehno nggonmu syukur marang Gusti. Bisa diterima? Syukur sing paling gampang kuwi nek lesane gelem muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Galak Astagfirullahaladzim. Sing semangat ngono lho. Ayo tangannya diangkat sik, semuanya diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Kok ngene iki lho. Wong aku ngene kok iso ganti sing ngambel mawon. Nggih. Nggih. Wong kene wae nyontone ngene kok iso ngene iki lho. Kelekmu mampu. Halo. Ngaten ayo bapak-bapak, lanang ana ingah-ingih ngono. Sing semangat, ayo tangane diangkat kabeh. Ayo sing ra gelem ngangkat tangane kiting ben. Ayo temenan iki. Iki tenanan iki, aku ya tenanan iki, rene iki ya saku tenanan iki. Nek jiglok modar tenan iki Pak Lur. Panggunge dhuwure masyaallah nggih. Yo sing semangat ayo mengke nek kula muni mana semangatmu? Ini semangatku. Sing ra muni gondongen yo. Iki temenan. Ayo sing lanang-lanang kuwi ayo. Ayo bapak-bapak. Yo, mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Apa pe mambu bel. Halo. Ngapunten Ibu. Ayo bareng-bareng sakmene ambane akeh iki muni alhamdulillahirabbil alamin sing banter sing kompak ngoten nggih. Sing suarane banter yakin nikmate engko ya nyuwun ngapunten ditambah karo Gusti Allah samsaya banter. Rezekine dadi banter. Rezekine dadi sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Amin. Sing ra gelem muni untune lara ben. Oke, 1 2 3. Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Ana wong dikei nikmat karo Gusti Allah kok gelem syukur yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Maka kata kuncinya satu Pak Lurah. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Ngakeh-ngakeh nonggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat marang Gusti Allah. Aja kosok wang sule. Dina-dina mur sambat wae. Dina-dina mur berkeluh kesah wae nganti lali syukur marang Gusti Allah. Wong kok kakean sambat ndeling sing ra ndek apa-apa. Ora iso tuku apa-apa. Lho nek nganti wong ra ndek apa-apa. Ya modaro. Apa enak wong urip kok nganti ra ndek apa-apa lho.
Ngene mbok yo nganggo mikir yo wong wedok-wedok kuwi. Ha. Oke, kita buktikan. Sing kokean sambati wong lanang apa wong wedok? Oh. Bapak-bapak main dhisik nggih. Kita mengalah karena kita kalah jumlah. Ibu. Pemahyumu lho. Lah, sing kulino sambat wong lanang apa wong wedok? Kurang banter lanang apa wedok? Sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Lanang. Wis kabeh wong lanang kok Pak Lurah. Wong sambat ya wong lanang, ya ta nggih? Maido ya wong lanang, cerewet ya wong lanang, kakean cangkem ya wong lanang. Wis puas kowe. Mula diarani lambe lanang. Ora ana lambe wedok ora ana. Masuk. Mula nyuwun ngapunten, sibuk bersyukur kepada Allah taala. Ojo kakean sambat. Saya pesan terutama untuk para ibu-ibu, para wanita. Nggih? Kami laki-laki Pak, ngopo nangis? Ngapunten Ibu. Kita sebagai laki-laki, kita berusaha keras semaksimal mungkin untuk mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak. Untuk mencukupi kebutuhan keluarga, betul? Betul? Wong lanang direwangi nyambut, montang, mobat, nebo, esok, awan, maju, ngiwo, munggah, ngalor, ngetan, melebu. Lah wis metu kok. Lemes deh. Oh dosa kowe. Apa nek wis metu lemes? Halo. Ingat wahai para ibu, ingat wahai para istri, sekali-kali kau pandang wajah suamimu. Bojomu dok nalikane turu ki sawangen wajahnya. Kau tatap wajahnya. Penuh dengan kelelahan, penuh dengan masalah. Angel Pak Lurah. Wong kene iki wonge angel-angel kok. Dijak omongan malah lola. Iki do paham apa ora? Ngono lho, aku ki arep benahke engko jelas iki asline jawabane sing kulino maido ki wong lanang apa wong wedok ngono lho. Iya, mula kan celirane mau ngomong nek sing kulino maido ki wong lanang, saiki dibuktikan. Oke, bapak-bapak jenengan Mang Mendel sing jawab kula mawon. Iki urusane aku. Ngapa kowe? Suamimu bekerja keras. Kali aku. Aku nek ngomong dulatke terus isen aku. Halo. Ingat wahai para istri, ingat wahai para ibu. Halo. Ingatlah suamimu itu mesakkan. Mereka bekerja keras membanting tulang demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak. Ono mongso kalane bojomu ki nyambut gawe ning penggaweane wis dipaido karo juragane. Lah iya mula kowe tak elingke. Ora mur maido ae karo wong lanang. Ini masalah harga diri soalnya. Wong lanang iki nek dipaido ning ati loro mangsamu. Kowe ngerti ra bojomu ki sapa? Bojomu ki lurah lho mangsamu ki. Iki terlibat. Ngapunten lho, bojomu ki kepala desa, mantan tentara. Dipaido. Ya Pak Lurah iki. Bu Lurah rampung mboten? Bu Lurah mboten? Mboten apa? Aman Pak Lurah, aman. Nek nganti rawuh ya Pak Lurah saka turun jaba no. Halo.
Ingat wae para istri ana mangsa kalane bojomu ning penggaweane wis dipaido karo juragane. Dielek-elek gaweane, ora ditampa gaweane. Sakit hati suamimu, tetapi rasa sakit itu tidak dihiraukan demi bisa mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Wong wedok penjalukane sak tekrok lencong, njaluk gelang nek ora sak pelek ora. Njaluk kalung nek ora sarang te ora. Kuwi wedokan apa kuwi? Angel Pak omongan karo wong kene iki. Pak menake dhewe yo. Angel banget kok wedokan kene iki angel tenan. Ngayal tenan kok. Wah ngerti ngene mau ora tak nyanyi aku. Halo? Tetapi tidak dihiraukan oleh suamimu wahai para istri. Sakit hati kami dipaido karo juragane. Halo? Tatkala kami pulang bawa uang, angan-angan kami, hati kami berangan-angan ketika nanti ku kasihkan kepada istri kami, istri-istri kami. Mereka akan terucap di lisannya, terima kasih ya mas. Tapi jarang wong wedok kok diblonjo wong lanang gelem matur nuwun. Ambok tak tonton dapurane kaya ngopo ae lah. Kayamu aku. Rata-rata wong wedok ki nek diblonjo kok mung sakmene. Ngono kuwi. Alah. Ngono kok sing klina maido wong lanang. Dong ora ngene iki. Dong ora. Cukup satu kalimat terima kasih, matur nuwun, ngapunten, rasa lelah, rasa capek kami setelah bekerja hilang wahai para istri. Gur kon muni matur nuwun kok angel iku lho. Kene kuwi ana opane? Ngelok Pak Lurah. Angel. Ya wis pokoke aku muni ngono wae lah, kena ditampa ya karepmu, wis ora karepmu. Sampai wong wedok ki nang ndi wateke ya ngene iki. Mula wong lanang ki nek sabar ya iso mati nom. Ngeten nggih, mati gausah. Halo. Maka saya mengajak kepada teman-temanku untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ingat yang kedua, ojo sok kulino maido marang peparingi Gusti Allah. Angger apapun yang kita terima apa wae sing mbok tampa kok kowe ra gelem matur nuwun terima kasih, yang terucap di kalimat lisanmu kok mung kaya ngene, kok mung sakmene, yakin akeh kaya ngapa kowe digeki ora bakalan cukup. Masuk. Sebab apa sing marai nyegaki iki awak dhewe. Gusti Allah paring nikmat tanpa diitung. Gusti Allah paring nikmat datang kita tanpa wayah, tanpa waktu. Cuma kita sendiri yang membatasi. Dengan kalimat apa? Kok mung kaya ngene, kok mung sak mene. Angger kuwi wis diucapkan oleh lisan kita. Yakin, Bu. Ambok ya Gunung Merbabu, Gunung Lawu, Gunung Merapi nika dipun dadosaken intan berlian, dipun paringaken dateng wong meranggen kabeh. Nek ra gelem syukur, yakin anane mur kurang karo kurang. Maka urusan cukup karo ora sedeng utawa ora sedeng, sugih utawa melarat, kuwi urusane ati. Gumantung piye adike nggone nampa peparinge Gusti Allah. Masuk? Masuk? Mula disyukuri, dinikmati, aja mbok paidoni. Paribasan Gusti Allah paring nikmat ning awak dhewe, paribasane umur sego sak puluhan, wedang sak cecepan, kok gelem syukur, yakin Bu cukup. Betul. Urusan bondo donya sithik akeh iki gumantung atine awake dhewe nggone nampa peparinge Gusti Allah. Wong sing jenenge cukup ora kudu akeh. Akeh kaya ngapa nek ra iso syukur ora bakalan cukup. Wong lanang direwangi pentalitan nyambut gawe entuk dhuwit pira wae dikekke wong wedok wis wekke kabeh. Ngono ku ya jek kurang ae. Ora temonjo. Wonge ya teko. Wonge rada lemu wonge kowe. Wonge rada lemu. Wonge nang isor gedang pokoke. Mriki nek pengajian enten gedange ngeten iki ta, Pak. Terus mengke dibeto mantuk. Mbok mengke kula dikeki siji. Tapi siji sak ngene ora.
Nek pripun? Oh nak. Oh dipanggul. Ora apa-apa. Dosa kowe. Apa nek mu balik mudhuk panggung-panggung gedang ngene. Kowe dosa kowe. Masuk kowe. Masuk nggih. Dadi syukuri apa adanya. Wis ngono kuwi tok. Wis wong perjanjiane ra nganggo nyanyi kok. Nek nganggo nyanyi tambah 50 Pak Lurah. Ngapa? Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Dadi mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah. Sampai Allah katakan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Menungso nikmate Gusti Allah sing endi meneh bakal mbok goroke jaremu rung dicukupi karo Gusti Allah. Masuk. Semuanya sudah diberikan oleh Allah Ta'ala Bapak Ibu. Enten boten piyai mriki sing nganti kurang pangan pumpung Pak Lurah rawuh. Sapa sing nganti wong iki ra ndek beras ngacung. Monggo Pak dicatat mawon, dicatat mawon. Ayo, piye? Piye? Bener apa ora? Sapa nganti wong iki piyai mriki sing nganti kalilen ngomah ra ono pangan. Semuanya saya coba diperhatikan. Semuanya sudah dicukupkan oleh Allah Ta'ala. Kabeh wis dicukupi Allah Ta'ala. Urusan pangan nganti turah-turah. Bocah-bocah sakniki niku nyuwun ngapunten arep mangan apa ae kelakon. Kula nek kelingan jaman kula cilik, Pak Lurah. Kula niku jaman cilikan kula tahun 80-an niku Pak Lurah. Gur arep ngombe wedang teh ngeten iki ngenteni nek ana wong digawe. Cah cilik-cilik kon dolane ning jayengan. Nyontaki wedang-wedang turah niku diombe, Pak. Ngapa iki ngapa? Lho aku curhat karo Pak Lurah kok. Lho memang kenyataane ngoten. Wong sing jenenge gur arep mangan roti semir niku Pak, ngenteni nek ana layatan lho mangsamu ki. Dadi cah cilik-cilik mbiyen niku nek ndonga muga-muga sesuk ana wong mati. Gen iso mangan roti. Ingat zaman sekarang Bu, zaman modern saat ini nyuwun ngawur bocah-bocah ki ana roti donggo dolanan tok. Semuanya sudah nganti nyuwun ngapunten, maka kalimatnya fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmate Gusti Allah sing endi menawi sing bakal mbok goroke, jare murung dicukupi karo Gusti Allah. Urusan pangan enten mboten wargane jenengan sing nganti ora anu. Oh. Warga kabeh. Oke, sing nomor loro urusan sandang. Enten mboten Pak wargane sendengan sing nganti ra nganggo klambi rene kok tak deloke kaya ngapa. Lho maksudku ngene lho, Dik. Urusan klambi niku nyuwun ngapunten. Nganti sate kura lencung. Apa neh wong wedok-wedok kuwi, wah anggere ana acara apa seragaman. Arisan, PKK, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, manakipan, piknik, among tamu. Minggu esok jam 6. Oh ya, oh ha, maju, mundur. Hah? Lah yo seragam. Ngono kowe jek sambat jare murah ndek klambi. Dina cek odenan, dina sopinan. Wis ndek tuku krudung meneh. Urusan klambi iki contonan Pak polisi karo Pak tentara, ra tau salin ku lho. Ngapunten Pak tentara, ngapunten. Pak tentara, ora ngece Mas iki kenyataan iki Mas. Sesuk tontonan lak klambine iki nah. Nggih. Karena apa? Beliau berdua ini dikatakan prajurit, prasojo, jujur, tur irit. Tepuk tangan buat beliau. Iya, keamanan pengajian klambine ya kuwi. Sesuk ana wong digawe klambine ya kuwi. Masya Allah, ngaten nggih Bu nggih. Urusan sandangan gak ana sing kekurangan. Ingat wahai ibu, sebaik, sebagus, semahal apapun bajumu saat ini yang kau pakai,
kelak terakhir yang kau pakai adalah kain kafan. Mula rasa leleng, rasa kemayu. Apa nek putih ngene iki lak garek ngepake to. Lah iya. Masuk. Ngapunten. Urusan sandang ra ono sing kekurangan sandang. Urusan papan ngapunten Pak, sepanjang jalan saya masuk sini sak desa-desane wong kene omah apik-apik. Alhamdulillah. Ayo ngono kok jek sambat iki kenek enek apane? Kok nganti sambat ra ndek opo-opo. Pancen Bapak, pancen Ibu, awak iki bondo donya derajat pangkat rapati duwe. Awak dhewe urung duwe apa-apa, urung iso tuku apa-apa. Tapi alhamdulillah awak iki jek doyan apa? Mangan sak mangane, lawuh sak lawe, paribasan sambel apa kuwi mau? Paribasan sego anget disambelke korek diplenyekke tahu tempe, nikmat rasane awak dhewe gelem syukur. Ana wong omahe sine apa-apa, duwe apa-apa, iso tuku apa-apa. Ning wis ra doyan apa-apa. Kuwi ning ati mana keloro-loro omahe magrong-magrong tumpakane mobil, segoe ra doyan. Wedang legi ra doyan. Kacang emping moh. Apa ora ning ati keloro-loro? Apa yang akan dirasakan nek wis ngono kuwi? Mula awak dhewe sehat waras modale alhamdulillah. Mangan sak mangan-mangane lawuh sak lawuh-lawuh sing penting awak sehat, rasanya nikmat. Alhamdulillah. Bisa diterima? Bisa. Cedhak? Ora rasa kakean do sambat. Ngono lho. Wong lanang blonjo pira sak pira-pirane terima kasih matur nuwun titik. Ana sithik dicake sithik, ana akeh syukur turah alhamdulillah. Kakean cangkem ae. Wong wedok-wedok kuwi. Dong ora? Ngono wis. Rampung. Gembrobyos ngantian. Halo. Kula kalih ngeten mboten napa-napa nggih. Soale kula nek ngadeg jenengan ndangak ngeten mesake kaya manuk ceguk ngeten-ngeten iki terus. Nggih. Dadi kula ngeten mawon. Kula niku kalih ngamatke mbok. Mboten budhe. Pun kula rime se pakem kok dhewe. Nggih nek ra paken mak drusul ngono. Kula rime sik pakem niki. Aman. Ngeten nggih. Jadi ojo kakean sambat, ojo kakean maidu marang peparinge Gusti Allah. Yang ketiga, ojo kesuwen nyawang tonggo. Masuk. Ya maksudku ngene lho, Dik. Kadang-kadang kan awak dhewe kan bijeni tonggo, senengane kok kono ngene, kok ngono ngene kan gitu. Betul napa mboten? Kadang-kadang kita ini terlalu sibuk menilai orang lain. Kadang-kadang ini terlalu lama melihat kenikmatan orang lain. Kowe malah justru sing ngitung-ngitung nikmate wong liya. Karena kau sibuk melihat kenikmatan orang lain. Karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Kesuwen nggonmu ngitung tanggamu. Sehingga kau lupa dengan apa yang kau miliki saat ini. Kowe nganti lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Mergo kene mungkin mau mikir tangga. Angel kok Pak wong kene iki angel banget to. Nah iya. Aku tak rewang ngeden-ngeden ngono kur. Mencap. Sudah gitu. Lah iya. Dong ora. Dong itu yang sering terjadi kan seperti itu toh Bu. Mulake tonggo wah gelang kok sak pelek-pelek. Wes macem-macem nganti awak diki lali sing wis diduweni awak dhewe. Dong ora. Kono gelange gedhe yo. Kono kalunge gedhe. Kono mobile anyar. Kono omahe apik. Kono bojone ayu. Dong ora? Ngono lho, nek ra gelangan apa tanganmu kiting to? Lah iya. Ingat wahai teman-teman, ingat wahai para suami, ingat wahai para semua yang hadir di masjid. Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu itu tidak seindah yang kau bayangkan.
Wong urip ning alam dunia kan wong sinawang to. Belum tentu yang kau lihat itu sesuai dengan kenyataan. Pancen kono gelangi gede, tapi kan pur imitasi. Mur wesi disepuhke. Wah, gen ketok. Wah. Langgonmu kuwi karet tapi kan asli lho. Lah iya kan pilih sing asli. Asli karet. Wong diaturi kok. Nek karet kan awet. Ilang ora marake gelo. Praktis sumuk kena nggo kuciran. Kira-kira anyel karo bojo, "Papi sini papi, ada apa mi tak cedet raimu." Loh kan gitu. Nggih napa mboten? Wis ben to wong ku urip ning alam donya wong sinawang. Wah rumangsamu kae nek bendina metu esuk metu sore mulih tase gedhi-gedhi. Kuwi lak rumangsamu blonjo terus. Ora ngerti dhek nek ning omah doyak-oyak mendling terus. Dhek metu kok omahe mergo nglungani. Nggih napa? Nah iya ngono kok dipikir abot-abot rasa kesuwen nyawang tangga. Bapak-bapak ya ngono, rungono wong lanang-lanang kuwi. Hei wong lanang. Rungokke iki penting, nek bojomu kepengin ketok ayu aja kesuwen nyawang bojone tangga. Diaturi kok. Ngopo kok bojomu ketok elek iki ya mergo kowe iki kesuwen nyawang bojone. Heeh. Lak mriki nggih enten to Pak rusuh-rusuhan bojo lah. Wonge ngerti aku, wonge ning isor kambil wonge. Gobloke ireng pokoke. Ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang jare pirang-pirang. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Sing wis di bojo aja dirusuhi wong sing legane pirang. Elek-elek bojone dhewe, rasa ngrusi bojone tanggane. Ngapunten wong lanang-lanang wae laki-laki termasuk yang di atas panggung. Tak katakan, tak kandakkan, masalah rupa kena beda, Pak Lurah. Rupa kena beda, penampilan boleh berbeda. Oke? Ambune kena beda, tapi ingat rasane tetap berarti kulino. Akhirnya keluar juga. Mboten namung guyon mawon nggih. Disyukuri alhamdulillah Bapak-bapak, halo Bapak-bapak. Disyukuri nggih Pak nggih, elek ra masalah. Ibu. Justru nek saya Pak Lurah. Wong wedok ki angger elek ki malah justru banyak kelebihan. Wong wedok angger ayu ki malah justru banyak kelemahan. Betul. Wong wedok niku angger ayu, kuwi biasane ra doyan gawean. Nek wong elek-elek kuwi kon temandang cacek, sat-set, das-des. Ngapunten. Mriki nek ana wong digawe wong ibu-ibu sering rewang mboten? Mriki jenenge nggih rewang nggih Pak nggih. Rewang. Kula tekon sing bagian belakang. Bongsone adang sego, goreng-goreng, olah-olah, bumbon-bumbon. Niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing. Lah iya. Wong diaturi kok. Nek sing glowing-glowing iki nek teko rewang paling kari dhewe wis rampungane kakean cangkem. Ngerti no aku. Halo. Halo. Bisa diterima? Wes pokoknya disyukuri dinikmati, tidak usah sering melihat orang lain. Ojo sok kesuwen nyawang tangga lan ojo kesuwen ngrungokke omongane tangga. Wes wong liya ngertine, apa kok kakean cangkem. Masuk? Yang terakhir apa? Ngapunten ojo sok kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung gaduk. Jangan kau paksakan keinginanmu, tapi nyuwun ngapunten dahulukan kebutuhanmu. Ini saya sampaikan Pak Lurah, jenengan mboten sah matur kula mawon. Ngoten nggih Pak Lurah. Jenengan mang mentel niku urusane kula. Nggih, oke Pak Lurah. Engko masalah anu dirembuk nang kono. Ngoten nggih. Kadang-kadang kita itu kan begini Bu, yang kita kedepankan kan gaya. Dan kepengin ketok wong sugih. Gitu nggih. Akhirnya memaksakan keinginan. Sing jane nurung iso ning dipaksakan.
Masa nggih? Wah, tumpakane Nmax anyar rego 50 jutanan, tapi urung lunas. Kayane kaya ya. Ayo yuk. Apa enggak boleh? Boleh. Nek kowe wis gaduk, nek kowe wis mampu, monggo. Nek durung jangan kau paksakan. Nanti kebutuhanmu sing keter. Setiap bulannya itu loh sing ngeluh. Betul? Gayamu kaya sok-sok tumpakane Nmax gelange sak pel merentek tekan sikut nganti ra iso ditekuk. Tapi giliran retuk BLT kakean cangkem. Mana gayamu? Mana Nmax-mu? Wah, urusannya neng kono lho Pak Lurah. Oke. Bisa diterima maksud saya? Ora sumbut karo gayamu dibandingkan dengan kemampuanmu. Masuk? Maka nyon ngapun jangan kau paksakan Bapak Ibu. Kowe rumangsa bangga nek kowe iso nukokke motor anakmu. Anakmu jek SMP kowe seneng bangga anakmu tak tukokke motor. Untuk usia anak SMP, motor ki kebutuhan apa keinginan? Tapi kok bangga. Giliran kon bayar SPP, giliran saiki SPP ra bayar, jali urunan nggo kurbane kakean cangkem. Sekolah kok bayar, jarene gratis kok 50.000. Gini ini lho geseh. Motor nganti jutaan rupiah tanpa kakean ngene, gur kon urunan 50.000 dienggo anak-anakmu diajari kurbane pungutan liar itu. Wong tua gendenge ngono kuwi. Gen monge gen krasa Pak Lurah iki. Pokoke wong rada lemu wonge. Wonge awet mau ngulati aku terus. Iki wonge ya jek ngulati aku. Kerudunge putih pokoke. Halo. Kowe krasa? Alhamdulillah, yes. Ora. Wah, aku GR. Masuk nggih Bu nggih? Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Ini pikirannya wong gendeng. Naudzubillah min. Maka Bapak Ibu yang pertama saya mengajak syukuri nikmati Gusti Allah. Apa yang Allah berikan disyukuri, dinikmati. Itu yang terbaik dari Allah untuk kita. Bisa diterima? Masuk? Dong? Wes, terima kasih. Ya Mas, selawatan saya Mas. Itu bayar larang-larang kok meneng kabeh. Ayo nyambut gawe le. Gocek. Iki jenenge adro ya apa Mas? Heeh. Iki sak tanggapan piro le? Sambatan. Wah, modar tenan iki. Ayo le kamerane gek ndang ditutup le. Sambatan no, tibake no. Perasaanku kok mulai mau ora penak. Tenanan iki sambatan tenan iki. Heeh. Oh. Tiwas aku tenanan lho iki. Halo. Selamatan ya Mas ya. Kok nek aku muni aja dituthuk le. Ya maksudnya ngene lho, Dik. Aku muni iki kono ki aja nuthuk ngono lho maksudku ki. Soale cangkemku karo rebane iki ra gathuk le. Gathuk nyonyorno. Sing nyekel darbuka kae dirungokke le. Engko nek aku soale ngeyel kok kula niku kadang-kadang Pak Lurah pun ngomong aku nek muni aja dituthuk, malah dituthuk to. Mbok nang dituthuk kula langsung dadi Pak gundung. Beng ngoten niku Pak. Nggih. Dadi semonge mboten sadar kula Pak. Akhirnya jamaah mulih kabeh. Halo. Kok dileng-eleng ya Le ya. Kok nek wong ngeyel sesuk rasa dijak wae iki. Halo. Ya Bu, gedang kluduk dipangan ular. Mripate ngantuk kok lambene.
Wonge ndingkluk. Wonge awet mau merem ae. Selonjor wonge selonjor. Halo. Mangke tangane pas selawatan diangkat nggih. Kabeh ngangkat tangan niate mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muga-muga itu syafaate Kanjeng Nabi Muhammad dunya tekan akhirat. So ning akhirat muga-muga tangane adiki digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih, sing mripate ngantuk insyaallah engko terus mak jenggirat. Sing duweni asam urat, kolesterol insyaallah minggah. Amin Allahumma. Giling-giling lho ya, coba tutuk sik lho ya. Awas. Oke, siap? Yuk, siji loro telu, gedang klodok. Hop, sik kurang kompak kok. Ayo bareng-bareng. Oke? Yo, sing lanang-lanang ayo, Pak. Ayo disemangati sing lanang-lanang sik. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Sing iso hidupe wong lanang. Nek wong wedok ora iso hidup kok. Yo, siji loro telu, gedang klodok dipangan. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi banyu bening. Ngelak. Banyu bening. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile sholawat. Allahumma sholli wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi banyu bening. Banyu bening. Banyu bening neng epek. Sing wajahe glowing kok tungkae sholawat. Allahumma sholli wa sayyidina maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Niki pengajian dalam rangka apa niki? Tasyakuran, sedekah bumi dan doa bersama. Apa iki? Bingung iki aku. Apitan nggih. Nika foto kula apik nggih. Nek jenengan mirsani asline karo fotone apik nggih.
Wis kono do nonton fotone aku tak jagongan karo Pak Lurah. Pak Lurah niki pun pinten-pinten mboten udan nggih. Setahun. Alhamdulillah mboten udan. Nek panenan pripun nggih sae. Saya Mboten sah digagas mawon. Kon kersane mirsani fotone kan. Kan apik fotone Pak Lurah. Pak Lurah niki nembe 1 periode. Nggih, 1. Ngapa? Ya kono do nonton fotone kono. Ngono ki ora ngati keloro-loro. Mbok nek ngerti ngene mau wong asline ki rasa dijak rene, ra dijak rene. Halo. Nggih, nyon ngapunten Bapak Ibu wis wong jenenge dalang dikotak-katokke mathuk ngoten nggih. Ngapa? Nggih. Sampai subuh. Wong wedok iso nengane ngono kuwi lho, Pak. Mau nek dijak pertama klewo-klewo, barang krasa penak terus. Masa ngono tak? Lanang ngono kepleh. Wes puas kowe. Dene durang munggah medhuk. Ngelokke. Halo. Lah kawak diki urip ning alam dunya semuanya berasal dari alam, berasal dari bumi. Semua yang kita menjadikan kita hidup ini semuanya berasal dari bumi. Mangan, ngombe, pakaian kita semuanya hampir 100 bahkan 100% itu dari bumi. Mula awak dhewe kudu kepiye ngapunten mula nek ana acara sedekah bumi timbal balik awak diki wis diopeni bumi ya saiki kewajibane ngrawat bumi. Satu, jaga kebersihan. Ada kalimat an-nazafatu minal iman, ada kalimat at-tahuru syatrul iman. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Halo. Kesucian itu bagian daripada iman. Satu-satunya agama yang mengajarkan kesucian kebersihan itu hanya Islam. Ngapunten Bapak Ibu. Halo. Lagi arep ngibadah wae, awak diki kudu sesuci, jenenge wudu. Nggih napa mboten? Wudu, arep salat wudu kudu sesuci. Sing baru berhalangan salat gak etuk, kudu awake resik. Suci. Wudu, arep salat kok ngentut. Baleni neh wudu meneh. Lah ngoten to nggih? Bar wudu mlaku pret. Nggih, wong wis kendho. Wudu meneh. Mari wudu pret. Wudu meneh. Mari wudu pret. Berarti oh, berarti ngisi ngosek. Kowe berarti kepesing kuwi. Halo. Nggih napa mboten? Kula monggo Bapak Ibu kita jaga lingkungan hidup kita, kita jaga alam ini sudah memberikan yang terbaik untuk kita. Alam ini sudah mencukupi kebutuhan kita Bapak Ibu. Kita harus membalasnya dengan baik juga, merawatnya dengan baik juga. Dijaga kebersihannya, dijaga lingkungannya. Ojo buang sampah sembarangan, ngene iki engko kondur kudu resik. Awas ku angger nganti ngono sing ngeyel rasa kayak BLT ae, Pak. Sing resik wong jarene sedekah bumi bar pengacune malah weget. Nggih, bisa diterima. Yang kedua, atine ya kudu resik. Nggih. Mula nyuwun ngapunten, lingkungannya bagus, awak dhewe iki sesama manusia juga harus bagus. Piye carane? Siji, nyuwun ngapunten, kowe lumrah karo lingkunganmu, karo tangga teparamu sing lumrah. Mudeng to. Masuk nggih. Lumrah niku pirsa, Bu. Lumrah niku napa? Lumrah ki ya misale tolong menolong. Nggih napa, Bu? Nek ketemu tangga sumeh. Halo? Masuk nggih? Ketemu tangga ya minimal sumeh, Budhe. Nah, tindak pundi, Budhe? Lah ngoten niku nggih. Jenenge lumrah. Lumrah-lumrahe wong urip ning bebrayan niku nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Awak dinyekel
Jawane. Wong Jawa ki aja nganti ninggal Jawane. Wong Jawa ki lumrahe seneng sedekah. Ning pintere para wali ngapunten, Pak Lurah, pintere para wali niku dakwah ning tanah Jawa itu tidak mengedepankan menggunakan bahasa Quran atau bahasa Arabnya, tapi menggunakan bahasa lokalnya. Jadi maksudnya ngene lho, kok angel men koyoke. Jadi menggunakan bahasane awak dhewe ngoten lho, Dik. Jenenge nek nggen carane ya seneng dono driyah, seneng aweh seneng ater, seneng munjung, terus seneng napa lah istilahnya nek mriki ana kondangan, ana bancaan niku kelumrahan apa mboten? Lah, mula nek niku menjadi identitas dan kearifan lokal dhewe dijogo aja nganti ilang. Saiki nyun ngapunten ater-ater wis do ra mudeng. Aweh-aweh wis do ra mudeng, mudenge tonjokan. Angger ana tonjokan mesti sesuk ana sumbangan. Mudenge kuwi, soalnya kelumrahannya sudah hilang. Semuanya diukur dengan uang, ngono lho. Masa mboten karo kula? Mula monggo tradisi, budaya, kearifan lokal yang ada ini mari kita jaga, Ibu. Masa mboten karo kula? Kaya nek bakdo kae lho, pirsa bakdo. Ngapunten Pak Lurah, nek nggen kula niku nek pas arep bakdo ngoten niku do ater-ater. Weh, do ngeter-ngeteri ngoten lho. Wong ora seneng gulae teri gula. Nggih. Ora seneng roti konghuane teri konghuan. Nggih, ora seneng lengo. Nggih, macem-macem niku wis kelumrahan niku ketoke go nek bakdo tok. Padahal aslinya kelumrahan itu tidak harus ngenteni bakdo. Karena sekarang semuanya sudah diukur dengan uang. Kerja bakti sekarang sudah nggak ada. Wes penak borongke wae wes penak. Wah, sudah. Kalau itu sudah hilang Bapak Ibu, nanti egois. Individunya kuat, ketoke wong loro jejer omongane beda. Sakniki lak terjadi Pak Lurah. Ketoke jejer omongane beda. Soale kene nyekel ngene, kene yo nyekel ngene. Dadi wong loro ki omong kaya wong gendeng. Ana sing ora dingeneke, ngene iki wis ngerti-ngerti kesumpelan. Dadi ngopo kowe? Kok ngendi? Oh, wis tak bayar. Dadi kaya wong edan. Kene wis kesumpelan. Masuk? Ngapunten Bapak Ibu, mula monggo saya mengajak ayo urip ning alam donya sing lumrah karo tanggamu. Kowe seneng adono driyah, kerja bakti, long tinulung, gentenan ning masyarakat, ayo kita galakkan. Ojo dumeh, nanti terakhir ojo dumeh. Masuk? Masuk nggih? Sing lomo karo tangga rasa util-util. Urip pisan ning alam donya celukane mbok denggutil. Kula ngeten iki ngerti kok Pak Lurah, sing lomo karo sing util ngono ngerti kok aku kok. Ketok wonge ketok. Ketok. Wong wedok pokoke. Ngerti ya aku wonge. Sing kene iki util kabeh. Wong util iki sawangane ketok di. Di sawangane ngerti no aku. Wong util iki pokoke nggih ciri-cirine. Diterawan, Pak. Nah. Lah sing kaget kuwi. Sing kaget kuwi. Sing kaget kuwi. Sing kaget iki mah sing util. Kaget kabeh Pak util kabeh. Halo. Wong util niku napa, Bu? Nek nganggo kerudung mesti miring. Ora usah dibenake. Ora usah dibenake. Agak terus ngene-ngene iki ngopo? Berarti lak kowe krasa to? Halo. Halo. Yos pokoke nang masyarakat ade sing lumrah nggih Bu nggih karo tangga. Kelumrahe tangga ki piye? Gentenan nggih. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Budaya-budaya itu mari kita galakkan lagi. Karena sekarang nyuwun ngapunten Pak, semuanya sudah ukurannya uang. Kerja bakti itu sudah jarang-jarang. Pilih diborongke ndang rampung ndang wis ora ribet kakehan wong macam-macam. Ini yang terjadi saat
ini. Gini mboten? Kalau di sini mungkin nyuwun ngapunten Pak, kebersamaannya masih kuat karena desa. Desa. Nek nggen kula mriku sudah mulai hilang, Bu. Sing jenenge ibu-ibu rewang niku pun mboten enten. Pilih nganggo catering. Wis ndang rampung ndang wis. Kalau itu diteruskan, lama-lama hidup kita itu seperti orang sana. Nggih, enggak ada gotong royong, wong tarup iki mboten enten, Pak. Tarup iki apa wis ra mudeng. Bocah-bocah cilik niku dikandani bancaan iki apa ki ra mudeng. Mudenge apa? Tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga potong kuenya sekarang juga wis ra cedah wong tuanya wis ora cedah wis ora teka wonge yo teka Kenapa anak-anak dulu itu lebih cerdas daripada anak-anak sekarang? Karena anak-anak dulu itu disodakoi, ditirakati. Ndak wetone niku dibancai. Kelumrahan dulu itu kan seperti itu. Nganti ono anak kok lali ra dibancai, yakin bengi mesti anget. Betul? Ngapunten Bapak, itu sebenarnya tradisi mengandung filosofi yang sangat luar biasa, mendidik, mengajarkan kepada anak-anak kita untuk kebersamaan. Berbagi kepada teman-temannya dengan kesederhanaan yang ada. Di puncak kejayaan, di puncak kesuksesan. Kelak jika aku menjadi orang yang sukses, kowe aja nganti lali karo tangga teparum. Mula diarani banciaan. Banciaan. Ban kuwi bunder, ciaki mangan, ani bareng. Mula banciaan. Ban kuwi bunder, ciaki mangan, ani bareng. Banciaan. Mula nek bancaan kan digupeng bunder ngoten nika. Terus ciak mangan bareng. Niki nek ramu balik apik ra iso lho, Pak. Mula ya rada larang lho Pak Lurah. Aja sak-sake lho Pak Lurah. Ya apa-apa mundak lho Pak Lurah. Oke, masuk. Diajari kesederhanaan kepada berbagi kepada teman-temannya seadanya le, nduk cah ayu le cah bagus. Wis somben wis pancen dadi wong urip beberan agung ning masyarakat contonan iki lho kaya mbayung iki kaya kangkung iki. Bisa menempatkan diri, bisa memposisikan diri. Ulatno le, jubukan pelajaran saka mbayung kangkung iki le. Urip nang nggon banyu ya iso, urip nang nggon jemek ya iso, urip nang nggon kering ya iso. Mula kowe sok ben pinter kaya ngapa sliramu. Dadi kowe lurah. Dengarkan. Aku rodok rene iki. Soale mantan tentara lho iki. Katene des ngono modar no aku. Halo. Maka le cah bagus nduk cahyu kowe sok ben nek urip ning alam donya kaya kangkung iki kaya mbayung iki. Apa bisa menyesuaikan dengan lingkungannya? Masuk. Ngapunten raketang cilik ana tumpenge ngelingke nduk le cah bagus. Nduk cah ayu, kowe sok ben nek wis sukses dadi apa wae kowe urip ning alam donya, tumpeng 5 wektu sing mempeng. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, aja nganti mbok tinggalke. Nek kowe dadi petani sing beriman lan bertakwa. Nek kowe dadi tentara kowe dadi yo kok ngulatke aku terus. Wah nek polisine rawani aku. Ah polisine gegeden no. Polisi kok sakmono gedene, Guys. Halo. Tapi bedene cilik.
Niku lho Pak sing ngomong niku lho Pak. Mula Leca bagus nduk Cahayu kowe sok menek tenemu dadi wong apa wae. Sesukses apapun engkau, kowe dadi sarjana, kowe dadi pejabat, apapun yang kau pegang aja nganti kowe ninggalke salat 5 waktu. Betul? Repote dadi petani salate terkadang. Ayo Le, kaya mau Le nyambut gawe iki. Iki nyambut gawe Le. Iki bayarane larang kono kok sing akeh muni aku to ki. Yo, sing waras jawab. Ngaten nggih? Repote dadi petani salate terkadang. Apa maneh pinuju tandur salate. Shalawat salatullah. Rasulillah salatullah salamullah ala yasin salamullah ala yasin. Repote dadi pedagang, kowe sukses le dadi pedagang, hebat duitmu akeh. Salate digawe apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune shalawat salamullah ala rasulillah salamullah ala yasin salamullah. Los ya. Tapi anu lho engko nek ana apa-apa aku diwaki lho. Soale mantan Kopassus sih. Oke? Tenan lho. Omahku adoh e. Repot. Wesuk mben nek dadi lurah le. Hatiku ora penak. Repote dadi Pak mikir ke masyarakat kata. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Salaman sih. Mboten tenan lho Pak Lurah. Jenengan wis tak pek-pek lho iki. Ya, kan asline lagune ra ngono. Tapi kita pek-pek lho Pak Lurah. Mosok lawaran. Lah Pak Lurah lah wonge lomo to nggih? Janganku gatel awet mau. Lah iya, nah monggo lurahe wani apa ora? Mosok mantan Kopassus sing ngaini. Hidup Pak Lurah. Hidup Pak Lurah. Hidup Pak Lurah. Wis kurang los piye ngene iki. Repote dadi Pak mikir ke masyarakat kata apa meneh wayahe BLT maturina wengi ora iso shalawat salatullah salamullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah ala yasin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
Wahai para anak-anakku, wahai anak-anakku semua yang hadir di majelis ini, jangan pernah kau tinggalkan yang namanya sholat. Sesukses apapun, sehebat apapun, akeh kaya ngopo bondo dunyamu, dhuwure kaya ngopo derajat pangkatmu, jangan pernah kau tinggalkan yang namanya sholat. Kok nganti awak dhewe ki urip nganti bermasalah. Kok nganti awak dikira mongso uripe kurang ayam, kurang tentrem, merasa rezekinya masih seret, berarti sholat ngurung jejeg, sholat ngurung bener. Masuk? Nyuwun ngapunten Bapak Ibu, ngapunten nih, kok nganti wani-wanine kowe do ninggalno sholat ki donya apa sing bakal mbok itui? Ingat wahai teman-temanku sing jenenge Gusti Allah paring rezeki dateng kawulane niku wis jinatah. Ora bakal kleru gone Gusti Allah jatah rezeki kanggo kawulane. Maka tidak usah khawatir, ternyata di dalam hati kita ini masih penuh dengan kekhawatiran. Engko nek daganganku tak tinggal salat, engko pembeliku lunga kabeh. Engko nek gaweanku tak tinggal salat, engko gaweanku keter. Rungono iki. Penting iki. Kok kaya wong kondangan iki. Ngapunten Bapak Ibu, niki penting. Ambok nyun ngapunten, mbok rene wong ana nunjang palang nibonangi. Awan mbok nggo bengi-bengi, mbok nggo awan, sirah mbok nggo sikil-sikil, mbok nggo sirah. Nganti pentalitan golek anu. Heeh. Awak kuwi nek pancen durung dadi jatahmu ora bakalan ketemu. Nek wis kuwi pancen wis dadi jatahmu, ambok-ambok tinggal salat to, tinggal pengajian, zikiran, yasinan, tahlil, rezeki ora bakal mengo Bapak Ibu. Kabeh wis dinyatah karo Gusti Allah. Dong ora? Mula niki penting Bapak, niki penting. Jangan pernah kau tinggalkan yang namanya salat titik. Angel kok Pak wong kene iki angel kok. Dokon salat ngono angel kok wong kene iki. Hah? Oh, ya wes ngono berarti aku yo nang kene iki mau balik diprotes yo nang kene iki. Nek liyane kae ora yo kene iki wani-wani mbuh. Mbuh wong kene iki piye ngono. Ngaten nggih, alhamdulillah salate sampun kecekel ngaten nggih. Mula tumpeng 5 wektu sing mempeng, ayo masjid dimakmurkan nggih. Ana masjid sing apik dimakmurkan nggih. Gawe masjid apik-apik nek mur dikosongke didol mawon Pak Lurah. Apa gawe masjid? Lah iya wong jenengan ki kadang-kadang yo aneh gawe diruwangi urungan kerja bakti macam-macam. Temu masjid wis dadi kothong ra ono sing ngisi. Diadani sing ngadan nganti telake jigloke wis gegeg tok. Wis ngene wis saiki tak loske Pak Lurah. Ya nek kira-kira ora iso nganu makmurke masjid didol mawon. tak kapek Ya nggih. Lah kok sik sanggup ora? Nah nek sanggup ayo do dimakmurke masjide. Ngoten nggih. Pilih nang masjid mangkat dhewe napa diterke? Nah nek ngene ya ketok waras-waras. Ngono nek diadani dadak muni, ya ini kok wis adan to cah, jek mading kok adan lho. Nek poso, ya ini kok urung adan to cah, wis peteng kok ora adan-adan, celak buka. Iki wong geseh-geseh ngono kuwi. Mula nyuwun ngapunten nek cara mbiyen, Pak. Nek wong mbiyen kan diadani ra mudeng. Wong mbiyen niku diadani apa gak mudeng. Mula para wali songo niku pinter. Diadani Doramara dikentongi karo dibeduki tong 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 tong. Masjide jek kotrong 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 kotrong. Mlebu jek sedeng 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 kotrong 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 sedeng sedeng sedeng. Ngono. Engko diadani ra mudeng nganggo pujian. Ayo kanca padha salat berjamaah. Kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja dituruti. Ngono ku terus do gembrutuk. Gembrutuk melu setane ngoten lho. Halo. Terus mengke do nang masjid kan durung adab do omongan dhewe-dhewe. Wali songo ya gawe lagu sedulurku nalikane krungu adzan aja nganti ketungkul omong-omongan
Salat sunah rong rakaat do tindakno nunggu imam sinambi puji-pujian Allahumma sholli Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Wah, ngoten niku ndak sore ngoten. Wah. Neng ati mak nyes ngono. Saiki masalahe pujian ra itu. Bid'ah. Nyes rasa ndak rasa ditutuke. Dadi cah saiki pokok-pokok ngono ku ra mudeng. Mudenge tutupen botolmu, tutupen. Mboke wae apa kok. Masuk mboten karo kula. Terus nika nyon ngapunten ana tumpenge ndure nika jenenge buceng. Yen nika lho tumpeng niku lak ngeten iki tadi. Terus ndure nika kulupe nika jenenge buceng. Buceng niku nek mlebu kudu dosa kowe. Jenenganipun sepuh lho, Dik. Napa sih saged? Oh, saged. Buceng niku napa Pak? Nyebuta sing kencang. Nyebut sapa? Sesukses apapun kau kelak menjadi orang, jabatanmu dure kaya ngapa, sugihmu nganti ra diitung. Ingat, tetap ingatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalimatnya napa? Ittaqillaha haitsu ma kunta wa adbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin. Takutlah, eling marang Gusti Allah. Kowe dadi apa, keadaanmu kayak apa, kondisimu kayak apa, dimanapun engkau berada, tetap ingat kepada Allah. Masuk. Puncak kesuksesannya apa nggon bancaan iku ana ndok pitik tembeyan ndure dikeki brambang karo lombok. Kesuksesan itu disimbolkan dengan telur. Karena apa? Di tahun 7 bulan 8 bulan sing jenenge ndok itu puncak kenikmatan seseorang anggere wis iso mangan ndok wong mulya tenan. Betul? Sing jenenge kula niku Pak Lurah nek kelingan keloro-loro niku. Ose aku tak crita sik. Kula niku zaman tahun 80-an, Pak. Gur kepengin mangan ndok dadar niku ngenteni bapak kula belanjan. Ndak setu niku tuku ndok siji, ibu kula marut kambil wutuh niku mempeng. Dadi ndok siji niku kambile ya siji. Wong dulur kula niku 6, Dik. Dadi ndok siji niku dipangan kok 6. Niku dikeki kambil wutuh niku. Sesuk-esuk niku silite do kreminen niku. Anggere bar subuh ngoten kula kan mledeng ngoten. Bapak kula niku sabare nggawa kapas nutuli silit. Kula nek mangan ndok aja akeh-akeh. Mun ndak kreminen. Ya Allah, kula anggere kelingan keloro-loro. Sing jenenge ndok itu ukuran orang sukses, Bu. Wong nyumbang, wong rewang itu gawan kok ra ono ndoke mesti muni-muni. Kula nyuwun ngapunten wae anak-anakku, tatkala kau mencapai kesuksesanmu, puncak kehebatanmu, kowe aja nganti lali karo dulur-dulurmu. Mula nek bancaan kae ndok siji disikap ndeke petang. Kowe sukses kaya ngopo? Berbagilah kepada saudaramu, kepada temanmu. Masuk nggih? Ah, ngono. Terus ana ndure ana lombok abang nika artine apa? Kowe tetep wis sugih kaya ngapa, derajat pangkatmu sugih apa eloke kaya ngapa? Ingatlah kepada zat sing ngecat lombok sapa? Allah Subhanahu wa taala. Bisa diterima? Bisa. Ampunten Pak Lurah. Niki wektalipun sampun telas. Wong wedok nete ngono kuwi kok. Anak dituruti iso padha tenan. Ya wis aku tak mimik sik. Ngapunten nggih susu. Anu nggih Pak nggih. Susu mriki dawu-dawu nggih. Nek Solo niku nyemplek-nyemplek ngoten nek mriki dawu-dawu. Aduh ya Allah. Susun desa, Pak. Nggih susun desa dawa-dawa. Ya bismillah. Letak mimik susu nggih, Pak.
Kula nek arep mimik susu susune tak los-los sik ngene iki. Kesuwen piye? Engko nek langsung nesu. Wong wedok ngewohke asem tenan. Kesuwen, engko nek langsung ra pemanasan. Jadi ngewoke Pak Lur. Iki kudu tak kei lelakon apa ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Tak les-les bar kowe susune tak ubeng-ubeng sik. Ngapa-ngapa? Wong kene sing dolanan susu kok sing keri kono iki ngapa? Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Disyuting Mas. Iki susu napa, Pak? Alhamdulillah. Kulo nek susu seneng kok. Putih nggih seneng, coklat nggih seneng. Sing penting serian kula siji, Pak. Aja sing bar kerokan, Pak. Pak, ben kok bar kerokan kula tekati cangkem kula pedes ya, Pak. Isine GPU tok. Halo. Habis, Mas. Waktunya habis. Anu le golekno dalane sik le. Iya ki rantuk wis ngene iki piye? Coklat juga. Nggih. Berikutnya napa Bapak silaturahimnya dikuatkan nggih Bu nggih. Kerukunan masyarakat dijaga nggih Pak. Mriki miyane rukun-rukun nggih. Rukun. Nggih, rukun agawe santosa, cerah agawe wudhu. Artinya gini, wong beda ki ra apa-apa, sing penting rukun. Wong ki nek kon padha iso ora iso. Karena apa? Kita memang lahir dari perbedaan yang untuk disamakan. Lenang wedok, ibu dan ayah itu berbeda. Wateknya beda, sifatnya berbeda. Betul? Dadi anak loro sak kringkelan padha wetenge, padha rahime, metune padha. Niku men wateke beda. Lah mula nek apa neh wong akeh kaya ngene kon padha gak iso. Mula ngapunten Pak Lurah, kaya tangan loro ikun kal yadaini wala takun kal udunaini. Urip beberan agung iki kaya rukune tangan iki. Ketoke beda tapi nek dirasake dinamis. Nek tengene ngarep mesti kiwa ning mburi. Nek kiwa ning ngarep mesti tengene ning mburi. Manggateke to. Waregen susu kok. Nggih ngeten nggih Bu nggih. Niki mang perhatikan. Kalau tengen niki nang ngarep mesti kiwa ning mburi. Betul ta nggih? Tapi nek kiwa nang ngarep mesti tengen ning mburi. Nandang dosa kowe. Nek kon padha ora iso umpamane dipeksa padha, itu enggak penak. Masuk nggih karo kula nggih. Mula ki keperbedaan itu kalau ditata dengan baik maka akan nampak cantik. Masuk nggih? Bisa diterima? Tur sing jenenge tangan iki kompak. Kompak, Pak. Tugasnya beda tapi saling pengertian. Iki bagian sing apik-apik. Salaman. Tanpa duit lan liya-liyane. Iki kan bagian belakang. Tapi ki nek ditukoke gelang jam sing nganggo sing kiwa. Niki hanya simbol saja. Tur iki ora pilih-pilih. Iki nek kekancan tangan iku ora pilih-pilih. Sing pejabat dia ya mau hadir. Ndas, mustaka. Kehormatan kan ning ndas. Tangan ya gelem mara, gelem jungkati, gelem metani, gelem ngramasi tangan. Karo wong sugih ya mara, dipupuri, dicelaki, disedoni. Karo wong sing biasa ya gelem mara. Dia mau
berbaur dengan siapapun, dia nggak pilih-pilih. Cobain jenengan pirsani Bu, jenengan angen-angen bagian tubuh mana sing urung tahu ketekanan tangan. Niki nek dibalikke karo Pak Lurah kan padha endi ra? Wargamu sing endi sing ndung tau mbok tekani ra? Ngono to. Ngono lho. Ngono. Penting kuwi. Ngono. Allah. Masuk nggih karo kula nggih? Jadi iki aja beda-bedake dan jangan pernah kau menghinakan siapapun yang kau anggap paling miskin di kampung ini. Kowe aja ngenyek karo wong ra duwe, kowe aja ngenyek karo wong melarat. Tangan iki lho sing gatel tetep moro, mbok gudiken to, korengen to, udunen to, yang paling pertama kali datang adalah tangan. Bahkan yang kau anggap paling jijik, paling kotor kowe digawe emoh, tetep moro apa? Asli itu. Loh, niki mboten jorok, tapi ini sanepa saka Gusti Allah. Jeneng artinya apa? Sesrawungan ki ora pilih-pilih sing sugih tok sing tak hubungi, sing tak boloni sing plek tok. Oh, kleru kowe. Kowe aja nyepeleke silet iki. Kowe terus moh moro silet ra gelem moro cobanen 3 dina kopat kowe. Rumangsamu terus nyepeleke silet gak aku nek koneng silet gak risi kotor jojok kecing. Tokno 3 dina kowe. Mbok kowe ayumu kaya ngapa? Pupurmu 3 cm, minyak wangi 3 botol iki ra tau mbok cawi. Iyalah, selentang. Niki maka nuwun ngapunten, kita bermasyarakat itu jangan pilih-pilih. Ora Mas, aku tetep ra nganggo tangan. Aku nek bareng sing ngarep ngene-ngene. Ayo Mas, disyuting Mas. Syutingin Mas. Ya cobanen kowe ngene 3 dina selundupen silitmu kowe. Ngapunten lho Pak Lurah. Maka jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kita Bapak Ibu. Kowe aja ngenyek karo wong ra duwe. Pengajian iki rumangsa kowe dadi sing paling pemodal. Kowe sponsor, kowe nyumbang paling akeh dhewe, kowe urunane akeh dhewe. Aja mengenyek kowe karo wong ra duwe-duwe kuwi. Sapa sing gelem masang brak iki sapa? Pak Lurah, mbok nganti modar to ora mungkin. Masuk. Ya sing temandang ya wong-wong kuwi. Oke? Mula jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara mereka, Pak Lurah. Ngapunten lho Pak Lurah niki asline kula niku balik lono. Ngapa? Aku boleh Pak Lurah ngopo kowe? Jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kita yang kau anggap paling miskin, paling bodoh, paling pekok. Jangan. Mulyane adiki mergo wong pekok-pekok kuwi mau. Ngono lho. Suksese pengajian iki mergo wong sing ra duwe-duwe iki mau sebab wong sing gelem temandang ya wong ra duwe-duwe kuwi. Merdeka. Oh, Jenengan ngagetke kula Pak Lurah. Dong ora? Kula nyuwun ngapunten, jangan pernah kau menghinakan orang miskin, jangan pernah kau menghinakan orang bodoh. Ngono lho Pak Lurah. Aja dadimu lurah ki mergo sing nyoblos wong pekok-pekok kuwi mau. Ampun Pak Lurah. Engko ampun ditembak lho Pak Lurah. Halo. Mulai ya sing rukun nggih Bapak Ibu nggih. Pokoke rukun, masyarakat rukun, bumine disedekahi, dijaga sing apik, awake dhewe ya kudu apik. Ngono wong bumine disedekahi karo dulur ramatuk. Dotak aneng-nengan. Ya wong wedok-wedok kuwi. Lho sing kulino ngenengke wong lanang wong wedok. Lah iya. Wong lanang ra ngopo-ngopo ae mulih wah rumpane kok bletrok. Wong lanang ki nyuwun ngapunten mulih nyambut gawe kesel mbok sing sumeh. Ora plerak, pleru telek. Ditekoni kuwi nesu to, Dik. Nesu ngapa? Aku ngelak, Dik. Tuwekan manja kalau cerete ning mburi gane ketur ki kakean cangkem. Ya Allah, ora wong lanang keloro-loro Pak Lurah. Halo? Dong ora? Nesu ra ngopo turu terus jentit ngene iki, Pak.
rawor pera patek. Tokormu rasa numpang-numpang tokormu, sumuk. Oke. Halo, pas. Niki dalan ngalor ngidul apa ngetan kula niki, Pak? Nik mriko? Mriko ngulon nggih. Nek dienggo simpangan mobil jek sedeng. Cobanen nggo simpangan karo wong jotakan. Ambok nganti mudyar ra bakal sedeng. Wus, grandonge kok etan. Mak lampire kok kulon. Nyimpang. Wis, ngoten nggih. Terakhir ojo sombong urip bermasyarakat. Ngoten nggih? Penutup. Ojo dupeh pinter banjur dok. Ojo dupeh pinter banjur dok. Pinter yen ora bener besok bakal pinter yen ora bener besok bakal sholawat sholli wa sallim ala mata sholli wal ali wal ashab wal ali wal ashab ojo dupeh sugih banjur dok. Ngapunten kanca-kanca sugih bondo donya derajat pangkatipun sampiran ada waktunya. Jabatan upol paling 2 sampai 3 periode Pak Lurah. Kalau nek kepranan dadi pejabat ojo dumeh, nggih. Nek seliramu dadi pejabat kabeh do nyerak, tapi setelah kau tidak menjabat semuanya akan meninggalkan. Bondo donya ya ngono, donya sing mbok gonggongke bandamu nyon ngapunten kuwi ya ana wektune. Nek jek nom-nom ngene iki sugih kena, patut ning nek wis tuwa sugih kena tapi wis ra patut. Semua ada masanya. Bondo iki mung nyile besok bakale. Bondo iki mung nyile besok bakale. Sholawat sholli wa sallim wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qatawa ala hadhihi niyah wa niatan salika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu. Basa Jawa mawon sing banter gen dodong. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet. Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati
sugih rezeki. Amin. Terima kasih nggih Bapak Ibu nggih, muga-muga urusane dunya ade dicukupi karo Gusti Allah. Urusane akhirat ayo sregep nggone ibadah. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.